Kamu siapa? Kok anu toh Mas? Kok tremor toh? Kok aja tremor ngono lho, senengane kok tremor. Ya tremor itu bukan cuma tangannya. Lah apa? Lah yang apa? Sikilnya apa? Juga tremor. Oh, cuma sikil sama tangan. Ya, sikil saya kan ada tiga. Yang mana aja? Yang mana aja? Ya ini. Terus yang mana? Loh. Dua ngono kok. Ya diklampeki no ben ketok normal. Jangan lama-lama toh. Lah gimana toh? Lah kamu lho enggak mau lepas. Iya. Senengane cocok. Enggak mau lepas. Enggak mau lepas ini lho. Ini namanya udah kacep ya. Dimengguyon malah. Lah kan ini kan bapak anak toh Mas, bapak anak cara-carane niku Mas. Saya mau jadi bapak doyan sama anak. Lho kok ngono. Bapak yang enggak baik itu kayak. Iya. Baik tuh. Anaknya juga enak soalnya. Enak diapain? Wah, yo jujur-jujur banget toh kowe iki. Kasih apa? Kasih ya, apa? Ya nanti dong. Beneran ya kalau bohong tak parani nyang omah. Iya, parani aja enggak apa-apa. Seneng aku. Tapi jangan kaget ya arti omahnya Mas ini. Iya, nanti kalau di rumah saya udah dirajang-rajang ya. Saya dirajang-rajang apa nih? Wow, wira traveling senangannya tekan. Oh ya sudah. Wis kayak lega Mas Juang, nggak ngerusak suasana. Kita ora nek pargo ini nggih. Oh, ora. Ngono ning kik-kik kono. Ya udah. Isih sekolah apa wis rabi apa sing anak? Isih sekolah. Sekolah kuliah. SD SMP SMA. SMP. SMP. Kelas pira? Kelas kali. Kelas loro. Nggih. Oh, lah ya kelas loro wis kaya ngono. Lah pripun to? Mboten rajin salaman ngoten. Oh ya manut aku salaman. Sing jeneng wong Srawung ki jembarke rezeki. Lah nggih ngoten iki jeneng tetangane. Loh. Sretenan neng pase waka busono maneka warna yang manjrah sarwarokmo ranggeng manik noro pergi
lajen sering ngadek wimbo kekondo omre saparan mangambar kongas siro tangga kuru kaki amilio manungso kalang nyoto enggang pecek marta pati sarta kawruh ing hukum kang ibadah lan ngirangi syukur oleh wong apa paweheng liat iku pantes kuronono kaki sartane kawruhono Yeah.
matur nuwun sanget ya mak ya. Heeh. Yo langsung wae yo nduk ya. Apa? Saka ngopo iki sikik? Ya saurunge ngaturke tetembangan yo ngaturke ngenalke kanca-kanca sinden sikik. Ya mbok menawa warga ing kene iki oke sing durung tepang nduk. Oh iya, kon matur. Heeh. Saka sing kene sikik ngastomik, Mbak. Ya ben omong dhewe ya, Mak. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu, selamat malam. Oke, nggih, wilujeng dalu, selamat malam juga. Paring asma sinten? Cindy Revitasari. Cindy Revitasari. Yeah. Saka ngendi? Saking Panjang Gunung Kidul. Panjang Gunung Kidul. Wah, ya. Rene karo sapa? Sama Bunda saya. Hah? Bunda saya. Nyepeda kowe? Hah? Nyepeda. Enggak dong, lah, ya bareng bis. Bis. Iya. Oh iya, nek ngono karo rombongan. Iya, sama rombongan tadi. Iya, anggere kowe ngejak mbokmu wae aman. Aman. Nek ngebis ki kowe dhewe, guys. Saya nek kimpul mangkat. Oh, Lek. Hati-hati. Iya, ya, Mak, ya. Heeh. Isih sekolah apa wis rabi apa sing anak? Isih sekolah. Sekolah kuliah. SD SMP SMA? SMP. SMP. Kelas piro? Kelas sekali. Kelas loro? Nggih. Oh, lah ya kelas loro wis kaya ngono. Lah pripun to? Lah pripun? Ayo lumrahe tangga-tanggaku cerakku kono kuwi kelas loro kuwi sing cilik-cilik kae. Oh, ngoten to. Heeh. Nggih. Nek kowe tak kira wis kuliah apa kepiye ngono ya. Dereng. Oh iya. Iya. Mbak Cindy Revitasari matur sembah nuwun. Iya. Iki anyar neng kene, anyar neng kene. Iya, sesuk seragame nututi. Heeh. Iya. Mbak ya eling umur. Sopo mak kae zombie. Mbak Cindy Revitasari wis matur. Ya. Kiwane, Mbak. Iya ya Mak ya. Heeh. Mengiki mirungkan rono bintang tamune. Ya ora apa-apa. Enggak. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Derek pitepangan kula Anggi. Nggih, kula pun kenal. Warga mriki sing penting ya. Nggih. Kula Anggi, Pak, Bu, Derek Tepang. Mbak pilih wonten apa ingkang kagungan putra kakung tesih nem saged dikersake monggo. Inbox mawon inbox. Iki malah tawa. Ya aku tak tawake iki. Hah? Ah wis pirang-pirang taun e. Aku ku ya wis meh 17 taun aku rung rabi-rabi aku. Wis suwe banget aku. Sekolah sik kok mikir rabi. Heeh. Iya. Ya nek mulai sekolah kok le rabi kok. Awan sekolah sore ini rabi. Lah iya. Kiwane, Mbak. Wah iki apa iki sih SMP nduk apa ya sampun menapi nduk paling asma sinten nggih nami kula Niken komplite Nikenesia Suprehatin. Oh nggih heeh wah panggil saja Supre. Supre nggih wah jeneng apik-apik ngarep Nikenesia HP Bayasia kok keri-keri ini Suprehatin. Ayo rapopo karang jeneng sing menehi dewi-dewi kok. Itu nama asma. Aplikasi. Oh nama aplikasi. Iya iya. Apa? TikTok. Aplikasi hijau with WhatsApp. Oh WhatsApp. Iya. Iya. Kiwane Mbak. Iki ya cek cilik iki nduk. Oh, iya. Derek nepangaken. Iki bener ijek cilik, mbok dicek. Nek ora percaya mbok dicek. Lah mbok tekan sok ya gur cilik sampeyan iki. Heeh. Paring asma sinten, Mbak? Yo. Nggih, nami kula Yanti. Mbak Yanti. Nggih. Ya wah ayu-ayu kok jenenge Yanti. Ayo ben to kowe ngopo? Mbak Yanti. Ya, saking pundi? Saking Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul kek cah. Heeh, ya. Lah iya kek cah. Heeh, ya kiwane, Mbak. Sisan bae. Nggih, kula Via. Oh nggih, Kakung napa putri? Napane? Kula to? Putri. Oh ya, kok trajangane kaya wong lanang. Men wis dandan ayu-ayu kok ngene kok. Mau nari lanang. Nari gambyong malah kaya wong kiprah e.
Iya, aku wis berusaha semaksimal mungkin lho. Iya, aja dipaido mak mesake. Ora aku nek ngono ki menehi spirit karo sampean, aku ngono ki nggo conto dek sindi ki lho. Dadi sesuk ki nek nyambut gawe ki sing tenanan. Aku sampean berusaha maksimal, liyane ya ben berusaha maksimal. Iya, ngono. Heeh. Aja njur digawe lara ati ki ora. Kabeh ki mlaku bareng, aku ya akeh kurange ngono lho maksude iki. Ono gak nesu kono ora trimo. Ya pujianmu ki sing maksimal to Yoan ki. Lah ya aku kurang maksimal piye ro. Lah jare kaya kiprah mau. Lho kiprah ki dianu ya lemeske ya. Pijet sesuk pijet. Ben lemes atat-atate. Ya wis wis gak kiwane wis. Hah. Aku salah sesek ya ngrungokke. Ora kena ngono lho. Ora ya. Ya meng guyon. Ya. Nek kanca yoga karo sinden ki pembulian ki biasa. Heeh. Engko nek medhun panggung wis ora. Oh iya. Nek aku ya ora kaya liyane kok ya. Nah, sinten, Mbak? Nggih, nami kula Yoga. Oh, Mbak Yoga saking? Nggih, saking Gunung Kidul. Saking Gunung Kidul. Pangkate napa pangkate? RT. Nggih. Oh, nggih, Bu RT. Iya. Heeh, matur nuwun. Kiwane, Mbak. Nggih. Sinten? Lotia. Oh, nggih. Sing dikeluhke napa? Eh? Sinten asmane? Das Putih. Sinten asmane sinten? Mbak Tia. Oke, okay. Sing dikeluhke napa? Asam urat, asam lambung. Oke, okay. Pipisnya lancar? Lancar. Lah ora lancar piye? Ayo, aku kuwi ngenake ngono lho. Ngenake kok ya kon pipis ngono mbok liyane ngono. Sing tak titani kanca-kanca iki nek mangkat wayangan luar kota, iki anggere delo-delo mandek iki berarti do sehat. Mergo isih lancar. Oh iya. Heeh. Nggih. Beser iki. Kelancaran. Ya, kang paling ujung piyambak. Ya. Sopo iki, Mak? Oke. Iya. Mbok Ratmi. Oh iya. Niku ibu kula ning Mbok Ratmi niku. Semangat mungkin jenengan. Wah, aku lho radong kok ya. Aku kelingan Ratmi layangan kae kok ya. Iya. Si paling asma sinten, Bu? Kula Bulia. Bulia. Saking Saking dene? Asline pun Lebak. Asline Lebak. Lebak niku pundi? Gunung Kidul tanggane Pak Dalang. Oh, nggih, heeh, karo tanggane Dimilali, mbah. Iya, matur nuwun. Ya. Sinden-sinden wis do nepangke jenenge dhewe-dhewe, Mak. Heeh. Maca nawala. Maca layang. Ya, diaturke mbawa siji. Heeh. Saweran dari Pak Waluyung Gedang Sari ingkang wonten Jayapura, Sentani, Papua. Nyuwun Sri Yuning kalian Podang Kuning. Ya. Transfer nyusul. Wah. Disyukuri sik ta penting liminangkan iki wis sah. Ya manut. Lajeng salam saking Mas Bagus Jepara, nyuwun jenang gula kalian Lintang Asmara matur sembah nuwun. Diaturke mbok siji iki mau WA ya ana sing wis mlebu ning aku. Ya. Salam kanggo penyane pepundenku Ki Haji Eko Bilowo sing mapan ana ing Tambun Bekasi kono. Heeh. Kanggo kanca-kanca Padepokan Surukubeng ya sing dikersake Ular Kambang. Oke, okay. Ya. Ya diaturke sike. Apa, Mak? Apa-apa Jang Kuning? Ya, sapa sing kon ngadeg? Ayo, Mbak Via, ayo, Mbak. Minangkani tetembangan ana ing ngersane para warga Tasik Agung kene. Ya. Monggo sepati kanca-kanca. Wis muni kok ya. Ora aku golek sing cek. Lah to. Kowe mau pokoke mik iki nek cekelanmu, cekelane iki wis suarane ya pas. Ya. Iya no. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu, Dik.
Ya aja dadi lara atimu. Lah napa? Aku ngono kae ming guyon. Ora tenanan to? Ora. Ya wis ora apa-apa, tak ngapurani. Wong ya wingi ya wis bar bodho. Terus? Kae ya nembang, heeh. Lah THR-e urung ki wingi? Boteh. Aleh. Jare arep ditransfer. Kok ket saiki urung mlebu-mlebu ki piye? Lah aku kon transfer apa wong lah nyambut gawe urung rampung. Mutu ayahe wi urung. Ya Allah, lah kok selak hari raya meneh no. Malam Minggu, malam Minggu ora wis tak kangseni to. Jam semene. Manggone ning ngarep iki, ngarep Pamela, aku amune ngono. Iya. Nah, engko sing ongkos masuke kowe, engko THR-e tak transfer. Sik, aku kok ngerti. Apa? Pamela Wonosari itu. Heeh. Gak aku rono kuwi. Nang apa? Ora apa-apa. Lah wis tak kangsen jaremu iya ya iya. Ora kuwi panggone ora bener kuwi. Apa apa panggone apa? Dalan rusak anu, apa? Anu bakul es teh. Wis gak ya. Apa iki anu lagune Mas Yuso? Ya ngaturke kula nuwun sik ngersane para warga iki Bapak Ibu padha lenggahno ing kene. Iya. Nggih ngaturaken kula nuwun sugeng dalu, sugeng mirsani pagelaran wayangan Mas Yusuf Ansor nggih. Heeh. Niki ten pundi? Ten mriki. Yo rancur ngono ulate kok elek banget. Maksud e iki alamate lho. Tasik Agung Pabean. Tasik Agung Pabean. Pabean. Rembang. Rembang Jawa. Jawa Tengah. Jawa Tengah. Oh nggih, tasik Jawa Tengah. Iya. Niki caket pantai nggih. Heeh. Lah iki rak laut to iki, kiwa iki rak iso. Pantai iki. Pantai. Lah yo laut. Heeh. Pantai. Pantai napa laut? Terusé laut. Pantai napa laut? Oh laut to? Pantai kuwi bibir laut. Lah iki yo bibir iki awake dhewe iki saiki ning kene ning bibir laut iki. Ah wis ya kono. Nggih. Sampun Mas. Minangkani anu Mbak, podang kuning. Ya. Nggih, dibawani mboten. Dibawani sing komplit. Ya. Ya, mangga. Nadyan. Nadyan wujudmu. Paksi Le udut iki disuda men napase iso dawa. Le udute rantek entek e. Hah? Apa rata sumat? Hah? Apa rata sumat? Ora. Ya bener nek ora entek-entek. Nek disumat lah tenan jalingi sing duwe. Iya. Agawe. Agawe taline. Ya,
lenggah. Iya. Mbok yo ulate iki sing bening. Wong cekuntrut. Aja ngono kuwi terus to, Mak. Aku iki ben atine iki seneng no lho. Ha iya, mbok menawa saka omah iki agi ana perkara. Bos, ngomong sekarang ngomong lagi rati sanggup nidit karo bojone ya iso. Terus tekan dalan kaya ngono ora apa-apa. Karang urip ki dhewe-dhewe dilakoni dhewe-dhewe. Prinsip hidup setiap orang itu beda-beda. Ya, mulai kudu iso ngomong. Ya, awake dhewe ngomong wong akeh. Ya, wong akeh ya kudu ngomong siji lan sijine. Ya, ora kena egois. Ya. Sing ping pindhone maning pamundhutane apa? Ana sirune. Oh iya, ning diselani pelok bae ya, Mak. Heeh, diselani pelok sike. Oh iya. Sopo sing kon maju? Ayo. Dek Sindi ben minangane apa mau? Apa to, Nggih? Lintang asmara karo ana apa ngono, Nggih? Lewung apa-apa? Heeh, jenang gula. Oh iya, heeh. Sing gayeng-gayeng sike bae sing diaturke. Heeh. Ben Dek Sindi sing maju. Ya, sepati kanca-kanca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alon. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Nggih. Niki wonten mriki ya, heeh. Mriki. Nggih, wonten pundi niki? Tasik Agung. Oh, Tasik Agung dalam rangka acara Sedekah Laut karo Sedekah Bumi Tasik Agung. Oh, nggih, Sedekah Laut karo Sedekah Bumi. Iya. Konsepe pripun ta, Mas? Sedekah niku maksude? Sedekah Laut. Sedekah Laut. Lah ya kuwi ngaturke panuwun ngucapake rasa syukur marang ngersaning Gusti Allah mergo hasil panene melimpah kanthi anake sedekah laut. Ya. Kuwi nang kono ya isine pandonga. Ya panjung pandonga. Engko kedepane kuwi lho Sin. Nggih. Ya. Dong ora. Pedhong. Iya. Ya niki kula dhewe dereng tepangan lho, Pak. Sapa? Lah mau ngke ngopo? Ya maksudnya kan dereng salaman meleh ngonten. Lah ya wis, mboten salaman ngonten. Oh ya manut aku salaman. Sing jeneng wong Serawong ki jembarke rejeki. Lah nggih ngeten iki jeneng tepangan. Loh, loh, hei, halo, sini dulu. Ya. Kamu itu mau tak suruh nembang ya kok malah pergi. Aturaken selamat malam buat Pak Roni. Heeh. Nggih. Guru kula guru Jodipati nggih. Sanggar Jodipati. Iya. Oh, brojolane Mas Roni to. Heeh. Nggih. Wah, elek usulane ramutu. Iya. Sapa sing kon duet karo Dek Sindi? Anu ana Mas Juang. Oke. Okay. Oh, Mas Juang. Mas Juang. Mas Juang sing pundi Mas Juang? Itu ya. Nah, itu tuh dah. Yang ada andeng-andengnya itu loh. Yang ada andeng-andengnya. Oh, yang di pipi itu. Oh iya, nek senyum, oh. Nek senyum ra yo manis to. Manis. Manis kayak gula yo. Ayo Mas Juan, kita duet berdua. Ayo Mas Juan. Ayo Mas Juan. Ayo toh. Pripun, Mas? Niki kenalan boten pangling. Kenalan se- ya, Cindy, Cindy, Mas. Oh, Cindy, kamu siapa? Ya. Kok anu ta, Mas? Kok tremor to? Mbok aja tremor ngono lho, senengane kok tremor. Ya tremor itu bukan cuma tangannya. Lah apa? Lah yang ya, apa? Sikilnya apa? Juga tremor. Oh, cuma sikil sama tangan. Ya, sikil saya kan ada tiga. Yang mana aja? Yang mana aja? Ya ini.
Terus yang mana? Loh, dua ngono kok. Ya diklampeki no ben ketok normal. Jangan lama-lama toh. Lah gimana toh? Lah kamu lho enggak mau lepas. Iya. Senengane cocok. Enggak mau lepas, enggak mau lepas ini lho. Ini namanya udah kasep ya. Halo, halo bojoku. Halo bojoku. Ora sida aku ngene iki iki. Halo bojoku. Iki Mbak 6. Oh ngono, Mbak 6. Tak kira lo bojoku iki njuk ngapura iku. Aku masih polos lho, Mas. Iya. Halo? Halo, Pak Gus, Pak Gus. Tak belke lho. Kula nailing. Nembang Mas Juang. Napa, Dik? Aku ki sik, ki kan jenengan ki apa nyengkuyung aku nderek ki aku rak ya wis suwe banget. Ya ketaku lagi ipil-ipil bamban-bamban latihan mayang jenengan pun rawuh. Heeh. Nyengkuyung kula. Jenengan dhisik sing natur kula. Beh, ora kebalik, Mas. Nggih. Mboten kebalik. Tur kono. Heeh. Sok Mas, kalau mangsane aku duwe rezeki. Nggih. Iya. Aku arep menehi penghargaan karo jenengan. Aja dijelok bentuk aja disawang jumlahe. Lah kula, kula kan lagi wae. Baru lah nggih, baru harus dingeki ana apa ngoten. Biasane kan ngoten iku ta. Ayo sesuk tak nehi. Oh iya, siap. Napa niku, Dik? Napa niku, Dik? Ya wis ana sing jeneng surprise itu enggak boleh dibilang-bilang. Oh, oke. Okay. Niki kula kan nembang napa? Lintang Asmara. Lintang Asmara berdua. Semangat Mas. Cakepane, Mbak. Cakepan, cakepan. Tak anu wae, Mas. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Gak punya. Dasar sinden-sinden iki nek. Karo aku nduwe rasa ndem-ndem, kowe nek do seneng karo aku iki. Gayamu, gayamu. GR, GR. Ya, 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 ya. Heeh. Ayo, gas. Ya nungguin ya, ya nungguin ya. Iya, aku sukanya nungguin. Nih tak goleke cakepane lho. Nganggo HP-ku wae. Oh, ini udah siap siaga ini, Mas. Lintang Asmara. Iki cakepane pun kepake iki. Wis kuwi to. X N. Hei. Wewe, apa iki? Sindidang ta kowe? Enggak. Murid Mas Roni niku materi ku kabeh. Wah. Senengane kok gaya ontran-ontran wae kok. Ah, ya wis ya, Lintang Asmara. Ya ta. Padarene ta, Mas. Oh,
Sudah to. Bintang tamu Mbah Waloyo, Mbah Waloyo. Ceritane Mbah Waloyo. Heeh, Mbah Waloyo nek mingkem ra kaya apem tumpuk kowe. Kaya apem anake jan. Oh, anake. Pun nggih, gentosan nggih. Iki iki mau ana panitia sing nyawer rokok. Nggih. Rezekine. Jan. Ah, serik ya atimu. Iki mergo duet karo aku lho, Mas. Iya dong. Iya dong, aku kan pembawa rezeki. Iya, kamu nanti tak kasih sendiri. Kasih apa? Kasih ya, apa? Ya nanti dong. Beneran ya kalau bohong tak parani nyang omah? Iya, parani aja enggak apa-apa. Seneng aku. Tapi jangan kaget ya arti omahnya Mas ini. Iya, nanti kalau di rumah saya udah dirajang-rajang ya. Saya dirajang-rajang apa nih? Wow, wira traveling senangannya tengah. Oh ya sudah. Wis kayak lega Mas Juang, tak ngerusak suasana. Kita orang naik pargoi pargoi ini. Oh orang. Oh nonek kik kanoi. Ya udah. Ya terima kasih gih Mas Sampun dipinangkani Lintang Asmoro. Ya ya wis diatur gih jamak ya. Mana pamulutan juga. Kita melebu kayak banget layangin duk. Ya tiba combo siji. Yang sawer Pak Waloyo sudah transfer 1 juta minta 2 lagu Sri Uning dan Podang Kuning. Siap ngestaken dawuh. Ya. Dibagi wektalipun Sri Uning mengke nek goro-goro. Ya, Podang Kuning pas limbukan ya Mak ya. Heeh. Dadi ben enak. Ya, mergo Sri Uning karo Podang Kuning kuwi nuansane meh padha. Ya. Dari panitia pabean sik iki tak wacane oh ya. Nyuwun Ladrang Gajah Sinowo nyuwun pangapunten Pak, apa? Ladrang Gajah Sinom mereka kagunganipun sederek-sederek pepundhen-pundhen kula senior-senior kula warga laras ya menika anggitanipun Ki Joko Porong ya kene menika ugi sampun wonten hak ciptanipun ya dadi mengko nek ngoneke ning kene ya iki nuwun sewu mengko bakal ana hak ciptane lan ko dadi ora prayoga ya mak ya ora apa-apa diganti nganggo apa ngono seraginan-seraginan heeh engko tak ganti dangdut lho. Heeh, apa? Gambir sawit. Oh iya. Ya.
wingi nek pengamen moro ning omah aku request gambir sawit dipinangkani ora mbuh malah mumet wonge. Sugeng dalu Mas Yusuf sehat selalu amin. Ya. Kula busri rejeki saking Temanggung nyuwun mari kangen. Ya, mengko nek gara-gara. Heeh. Mau yuyon-yuyon sore ya wis diaturke kok ya nduk. Ya. Ana sawirane, ana. Assalamualaikum, selamat ulang tahun PDKYA penggemar dalang Yusuf. Oh ya. Ansor cabang Rembang. Matur sembah nuwun weh, terangane kene ya ana. Paguyupane ya nduk. Alhamdulillah, Mak. Iki piyai-piyai sing padha tresna karo budaya wayang kulit. Ya. Matur sembah nuwun, cabang sing pertama. Ya, semoga tetap jaya, sehat-sehat wal afiat. Amin, amin. Gangsar rezeki. Amin. Tanda tangan dari Mas Admin, menyaipun Mas Jumedi. Sa anggotane. Ya. Anggota 1 tahun 4227. Weh, okeh wis 4200. Pitulikur, awe ya luar biasa nduk. Ya matur nuwun disengguyung. Heeh. Diaturi gending apa kuwi mau? Lagune ninggal katresnan. Oh ya, Eh, wiso tresna. Oh ya. Dipinangkani mbaka siji, Mak. Oke, nduk. Ya. Ana Mbak Niken sing durung jumeneng. Ya. Diaturi ngadeg. Heeh, monggo Mbak Niken kula aturi jumeneng kajenge saged menjumenengkan. Oh ya. Gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Oh iya, dari rumah aja apa dari kos-kosan ini tadi? Kok kos-kosan lho? Hah? Kok kos-kosan lho? Sampean di sini nak arep entuk wong kene, arep entuk piyai kene. Oh. Kok nek ndi kok ono? Apa to iki ngrembug arep entuk piyai kene kok tekan Pak Pardi jan ramu tu tenan guyonmu iki. Jan kuwi menungso ora umum kok. Ora umum tenan. Iya. Jan sok udu dhewe lho karepe arep asik ning ternyata asik sendiri dia itu. Dia itu punya dunia sendiri. Oh, oh. Dunia lain deh. Nggih, wonten dawuh. Ada Mbak Niken. Mereka menangkani tembangan dari teman-teman PDKYA. Penggemar dalang Ki Yusuf Ansor cabang Rembang mriki. Oh ya, cabangnya di mana-mana? Hah? Cabangnya sudah di mana-mana ya? Nek aku iya, nek PDKYA-ne mbuh. Pusatnya di mana itu pusatnya? Pusatnya di mana ya? Kayaknya ya di sini ini. Oh iya. Ya. Iki diaturke wiso tresna. Ya. Diaturke wiso tresna. Nganggo bawa ramak ora sah. Saniki. Heeh. Sesuk-esuk ya ora apa-apa. Dintandani saiki ya. Ya, mangga kanca-kanca wis tresna.
sindene nek kelebon seafood, nice. Suarane ngentar-entar. Lah ya biasane mangane jangkrik. Biasane mangane kulupan jongtelo. Walang-walang. Biasane mangane walang. Iya. Mriki wau. Nek sampean iki rak nek arus seafood kan alergi to, Mbak? Nggih. Ya nuwun sewu bukane kok kepiye? Ketahanan tubuh kan beda-beda. Iya. Aku dhewe nek kaya mangan bangsa ular ngono ku ya alergi. Ya alergi. Aku nek ular malah ora alergi. Ora. Ora to? Ora. Ular jedung ora alergi. Segala jenis ular. Oh, sing jembrak barang kae ya. Ular bulu, ular gatel kan rak jembrak. Heeh. Ayo. Kae ya ora alergi. Ora. Malah ngelemoke nek ngono. Nek kelebon siput ya aku sok gatel. Heeh. Nek ular malah ora. Oh ya, siput kan sak jenismu to. Kok sak jenis? Dadi iki bertolak belakang cara medan magnet, kutub magnet iki utara karo utara dadi ra judu. Iya. Heeh. Bungasane ya. Bungasane. Cah isih iki urung disapeh kabeh lho. Hah, apa iya? Arep mau sapeh apa? Lah ya ora ngrusaki kempongan nek semono disapeh. Loh, nek anak wedok kuwi 2 taun iso disapeh. Kuwi nek anak wedok. Wedok anak lanang mbok tekan umur 50 ya ora gelem. Oh. Pak Parti nggih dereng disapeh. Wah. Nek kuwi wis. Ampun. Lah Pak Parti iki ya wis pidakan 5 kaya. Terus sih dereng disapa. Nggak tak salah susu nih Pak Parti. Saya diunjuk susu kadaluarsa. Ya. Pungkasane. Dirampung nggih iki? Hah? Dirampung nggih? Are ora rampung ya ora apa-apa. Ning ra ya etise iki ya dirampungno. Lah nek are disuwe-suwe. Oh iya. Enggak Mbak Niken. Pungkasane. Tak salah aku, tak berjalan.
Sami-sami Mbak Niken. Ya, bisa terus nulis diatur ke ya Mak. Ngatur ke sing rada halus. Ya. Sopo sing kon maju? Ya nek halus ki ya spesialise. Sopo? Mbak Anggi. Oh ya. Monggo Mbak Anggi. Di sepoti. Monggo monggo Mbak Anggi. Ini sawerane boten tinggane boten napa-napa. Ampun. Heh? Kebablasan. Oh ya ora apa-apa. Sugeng dalu Mbak Anggi. Nggih. Ajane ana piyai kok le alus ya. Dhisik dhisik nek bayi disetum mo. Ngawur. Ngawur. Setum yo gepeng. Nah ning ra alus lho. Oh iya. Alus jebul jero nek Mbak Anggi kuwi. Heeh. Apa iya? Heeh. Ngerti mo? Ha, Mbak Anggi kuwi wae tenan, Nduk. Apa? Angger ana wong ngomong seru sithik kasar sithik Mbak Anggi keloro-loro. Oh iya. Kuwi bukti hatine Mbak Anggi iki hati emas, tenan hati emas. Oh iya. Mbak Anggi iki Mbak Anggi ora dibayar sewengi wae trimo. Oh iya. Wah nek kuwi beda, Mak. Heeh. Ya ngaturke lelagon. Heeh. Senang gula, Mbak. Iya. Eh anu wae, Ding, caping gunung, Ding, sisan le selendro. Iya. Caping gunung apa senang gula? Caping gunung bae. Kira ya halus, ha. Nah, saben bengi nyawang konang. Tak ewangi men karo jenengan leren, Mbak. Mau neng bis rak wis karaoke sedalan-dalan. Aku krungu. Kan menang anto. Yen memacang mung karo janur kuning. Kembang bae wetang gunung. Pacitan sarwi jenang panas hutan. Panas hutan panas aling-aling caping gunung misoa caping gunung radian waton saratowo lana minumane banyu bening. Nah, monggo Banggi. Yeah.
Sokor. Sokor bisa nyanyi. Pancen sinden ki ndek karakter dhewe-dhewe ya ora mung ning kene ha. Kuwi apa sindene Mas Juang ki ya padha ndek karakter dhewe-dhewe ha. Kerawitane Mas Juang ki apa mak aku lali tumpuk laras. Oh ya. Tumpuk apane kuwi lho nek Mas Juang ki nek mingkem ki wagu. Oh. Lah iya, kae tau dinahi garapan rada angel e. Ya. Kon fokus ini harus fokus ya. Soko pelatihnya muni ini harus fokus. Ya. Fokus sama iringan, enggak usah fokus sama yang lain. Ya. Nah, Mas Juang kangelan wong arep fokus mingkem we angel. Ora. Ayo. Anu de dewe-dewe ya, Mak ya. Heeh. Caping gunung wis diaturke, Nduk. Ya. Ana lewung. Ya, sapa sing minangkani Mbak Yanti? Ya. Ben ngadeg, Mak. Ah. Ayo Mbak Yanti, jumeneng Mbak Yanti. Ya. Sepati kanca-kanca. Mas Dalang. Sugeng dalu Bu Yanti. Okay. Bu Yanti iki nek cerakku kono. Heeh. Bu Yanti iki dokter jabut gigi. Oh iya. Bu nek iki dokter jabut apa? Iki jabut liyane. Heh? Wah, bahaya lah. Ojo. Tuh, nyabut iki yo sik ringan-ringan wae. Oh iya. Kaya to suket. Nek nyowoi kabutan. Oh iya. Senenge nyabuti sik ringan-ringan wae. Nyabut selilit. Nggone lah nggone wong-wong kuwi tok jabuti lah nggonmu tok jabut ra. Eh. Nggonmu dhewe tok jabut ra. Ya ora no, aku kan tukang cabut. Dadi sing tak cabuti ya nggone wong-wong. Ayo ben nyawang untunge iki ya jabut kok. Eh. Kamu mau nyabut? Minangkani lagu, Mbak. Nggih, apa? Ana ngersane para warga ing Tasik Agung ngene. Ya. Lagune Liwung. Oke. Okay. Biuh kon jadi lancar. Wah iya, sampean nak pemain jadil ta. Grupe jadil jenenge apa? Apa ya aku radong aku. Seraman Demit to. Biasane Yanti Praneso, ya ora wangun. Apa kuwi artine kuwi? Ya jenenge kudu Praneso no, terus garangan sekuat ana. Mbok nek sampean grupe sampean apa-apa luwak apa-apa. Iya, dipinangkani Mak Lewung. Oke, monggo kanca-kanca Lewung. Hey!
Kayak mana sih nyenggak jaranan jaran. Pindah ini gal katresnan bro. Ya ora apa-apa karang kelalen. No, oh sing dipikir ki ninggal katresnan bae. Heeh. So, kae ditinggal ning dineng ndi kok? Ora, dhek sing ninggal ning dineng ndi. Lah iso. Ae maksudku kuwi. Dhek pelaku mulo ngelingi karo lakune. Jumbuh karo suasanane. Iya, gaweane ninggal. Ya, Sabto Pandita. Ya. Apa nih lingkup jalan apa? Lo banterin, dibanterin, tidak bingung aku ya. Lo sing raos e cangi ngono kuwi kok. Kadang rindik, kadang banter. Rindik iki dienggo ambil napas. Rindik nggo ambil napas, leren sik kadang kala mandeg iki. Saudutan ngono. Wis ya kudu latihan ngono kuwi ya. Wah iya, aja monoton aja njur. Aku ki biasane nek banter nek wis kari ngono. Oh ya njaluk nek arep rampung banter. Lah iki kok banterin di banterin di. Oh ya wes ini dibanter ke wis arep rampung. Rampung. Heeh. Ya. Banterke. Ayo banterke. Sabda Pandita Raksa. Mengge-mengge. Ora yo padake. Mboten banter kelaran. Hei. Apane lho? Lah kan sampean ndasa murah. Lah sing ngendang ora kelaran kok. Lho ora maksud iki sampean nak ndasa murah, nek jogate banter. Eh, ndasa murah. Lha apa? Asam lambung. Oh, asam lambung. Iya. Eh, sampun. Mumpun gek lenggah. Iya. Moga-moga putrane sesuk nek lahir kakung dadi dalang. Amin. Nek lahir putri dadi dalang putri. Amin. Iya.
apalagi gerbini Mbak Yanti. Wah iya. Heeh. Umure piro? 10 sasi. Oh. Ngono kon jatil lho. Kokean. Ora ora normal. Tangga kuwi anu ya. Iki ora kok jenenge Wadin lho. Apa? Atakon aku sing meteng apa hamil umur 17 tahun itu normal tidak ya? Wah, tidak normal. 9 tahun itu paling normal lah, itu kok sampai 17 tahun. 9 bulan ae, 9 bulan. Oh, normale 9 tahun ki ya edan. Nggih mbol donya apa kok piye. Ninggal katresnan durung dipinangkani, Nduk. Sapa sing kon pinangkani? Mbak Yoga. Oh iya. Ben dipinangkani. Monggo Bu RT tindak ngadeg berdiri, silakan. Seperti kanca-kanca. Sepatu ki lagu-lagu sing slow-slow santai. Heeh. Sugeng dalu Bu RT. Sugeng dalu Mas Dalang. Mau ngejokke anu nggih? Pompa-pompa air nggih. Teng anu PPBD. Iya. Mau ning dalan telepon. Heeh. Iya. Iya, ngaturke lelagon Mbak Yoga. Nggih. Ninggal katresnan. Nggih, siap. Heeh. Njaluk slendro apa pelak? Biasane wae. Oh ya pelok, biasane pelok kan ya nduk. Iya, sing biasane wae ora usah diwawahi. Oke, ya. Nah, ninggal katresnan kanca-kanca.
Matur nuwun Mbak Yoga mun dipinangkani. Iya. Ayo nduk, kripik gedang kripik telo sithik edang padha rata. Iya. Engko gojeke disambung nek goro-goro engko lagu-lagu dangdut nek goro-goro. Oke. Ya, terima kasih sudah memberi waktu kangge Petruk sak rombongan dalu menika wonten ing adicara sedekah laut kalian sedekah bumi Tasik Agung Pabean Rembang mriki matur sembah nuwun. Wah, luar biasa. Mengiki mapan ana ing pinggir ana ing gising samudra ning pinggir samudra ning cerak dermaga ya krungu swara-swara kapal karo swara prau ki ten yo hase urip ning pinggir laut ki pancen yo angine pancen silir sinden-sinden ki nek do ora sangu PPO meso guru blendring wetenge kembung kisenan angin matur sembah nuwun sak menika sampun jam kalih langkung 2 menit menika mewayahipun sahur monggo ingkang badhe nindakaken siam mbuh poso nyarutang mbuh poso sawal mbuh poso napa monggo wis sing genah yoga-yoga niku sing utang posone pirang-pirang kula barang ya iya ya tadi ora apa-apa urip ki wang sinawang ketoke kae wo kae ketoke poso kae ternyata neng buri madang itu kathah sanget. Yes, matur sembah nuwun sanget. Mboten kathah lumayan kula sak rencang nderek jurung pamuji mugi-mugi sak pengeripun sak lebaripun nggih menika sedekah laut kalian sedekah bumi Tasik Agung Pabean Rembang mriki mugi-mugi warga ing lalatan mriki tansah pinaringan sehat wal afiat amin lan mugi-mugi tansah dipun gangsaraken dipun gampilaken anggenipun padus rejeki kagem anak kagem garwa putra rejeki menika arupi duit rejeki menika arupi makeman rejeki menika kesehatan nah sing terutama menika rejeki menika kesehatan kesehatan wo rejeki sing paling kudu dijaga kudu diwet-wet wayahe kesel ya leren aja ngongso saya sing dundi asma kelebu kula barang nek pikirane ruwet wis kumat matur sembah nuwun kedetes ma aku nyawang slendang biru ini reng oke ayo nembang kene kok. Oke. Wis saka negara Ndarawati ta kowe? Heeh. Ayo leren kene sik. Bakung ndi? Bakane nang ngisor wit gedhang ae apa? Mangane gedhang malah kok munyuk e. Gong. Gedhange wong lho kuwi. Ki gedhang anu ya grenteng ya enak tenan. Atuh apa wis. Wis ora sah ngono panganan. Yo.
Mustane enak tenan kok. Mau munyuk tenan ya, Gong. Angelai. Sapa sing tekan anu? Ayo. Ngajal sinden anyar. Iya. Ning anyar ning wis mbuh di unboxing ta urung kowe. Moga aja ngawur. Ah, ayo, Dik Sindi. Ya. Anyelai ngono wae. Janji. Gamping kok kowe ming rong larik. Ora norong ming sak larik. Aneng lagi babi. Wes kowe mangan gedang kek mangan. Oke, tak mangan itu ngelis nang. Hangilai. Heeh. Janji. Munggah apa medun ya karepmu datar monggo. Ya. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Wis ku mangan gedang kek mangan kowe to kok aja ganggu. Sakulite wae, Tru. Selendang biru. Amongen. Amongen naki. Amongen naki kuwi kaya maca pat kae wae ra apa-apa. Mongen ati ora nangan mangan sedamu selendang biru. Ayo dong, tetep no, tetep lah, tetep no janjimu, tetep no. Ada tetepan janjimu selendang biru. Sawah kendireng. Ayo kowe genti sing njaluk. Oke. Aku njaluk. Sing ket mau turu. Oke. Sapa yo? Sapa to? Sing ket mau turu ku sapa? Ora yo rumangsa dhewe. Sing ket mau turu ku wis langsung refleks nyekel mic sih. Ora. Ora. Oh, berarti candu. Dora mawas diri reng. Heeh. Alah. Alasane ndonga, alasane ngempet apa? Alasane kelilipan. Kelilipan blancar ngono sisan. Mesangkeran. Mbak Niken sing ket mau kur suwawa wae. Mau meng awel nyambut gawe karo turu. Yo ora apa-apa to, anu reng. Sing mat ki ngono kuwi nyambut gawe. Ya ora apa-apa jane. Lah kek kepise. Kek arek kepise wong Jawa. Gawane ku iso dokek. Mosok ya kek arek meksa bisa. Awakku dhewe ya sok kesel kok iso, Tru. Heeh. Iya. Wong warga biayi kene ora dong basamu. Lah iso ora dong iso kepiye carane kok sok. Kepise. Ayo, Mbak Niken. Iya, Dek. Ayo, Dek.
dolen ngejo. Iki anu logan Gunung Kidulan, Mas. Aku iki. Ngene kene mbok menawa beda neh. Nikan gek cah ngono kuwi nek Gunung Kidul. Nek yojo nikan anu nikan sindane. Bantul ngono kuwi. Nah, Bantul nikan sih sindane sih. Nek piyungan, piyungan. Piyungan iki lho gate wagu banget ya. Ya. Selendang biru, selendang wow. Biru. Aku ki nyontone malah terus ke. Lho, kan kerja sama. Oh iya. Kudu imbal. Gantian. Kono kowe ngono, aku ngene. Kombinasi gerakan. Among ngenai hati Alpani orang mutu. Weh, aja ngono lho. Aja ngono lho. Mas Alpan ki nek piyaine nek jak jagongan, jak ngopo wae nyambut gawe ki asik wonge. Asik sendiri. Nah, sing asli asik sendiri kira sing maju mau nyar sing nyaron kae. Lah kae ora nek wong kuwi asik. Nora tekan. Nora tekan batin setiamu. Wedia. Sopo selendang biru tetep ana janjimu selendang biru. Matur nuwun ya. Selendang biru wis tru ya nggo pembukaan goro-goro. Heeh, iki pamundutan karo layang gimana Sri Uning ya. Sri Uning Mustika Tuban. Ngawur wae to rek. Labuh tresna lan sapa ya mati. Sing anu rujak jeruk ka piye reng? Kepiye? Nyadang neng tengah lawang rajang-rajang iris-iris isin-isin yo mas wanciu-wanciu kok iya Sri Uning oke sapa sing kon maju gong aku njaluk sapa penjerane Mbak Via oh iya mau podang kuning wis dheke lho ora apa-apa. Wong nyatane saguh kok wis gaweane. Iya. Saguh. Iya. Ya sabar lagi diamplopi ning dhuwur kae yo. Mbak Via dhewe apa? Oh, niate nek Mbak Via pancen golek pasut duluran dibayar ora kersa. Iya. Sangka lahir batine le nyengkuyung kowe awake dhewe kuwi le. Heeh, truk tenan kuwi. Ha iya. Cah kandel e. Dompete kuwi gedene ra jamak-jamak. Nang jek kuwi meng ngempos. Ayo Mbak Via, jumeneng Mbak. Alon-alon adem-adem ora apa-apa. Ngadeg iki ben ora adem kaya ben ilang rasa ademe. Eng matianing jala iwa mbok tangis sik neh.
aku ora bobok les. Nggih. Wedian. Tak dudui video lek ku video mau. Piye? Ki delokan. Video apa? Delokan sawangen. Iki to, tak bukake videone sik e. Apik ora? Apik banget. Iki lho. Sik. Hah? Ayo lho, ge. Sopo iki? Yang nyaran kae. Sing mau ngatik mau to? Heeh. Iki dikapake? Didongake. Didongake men gek. Ndang tangi. Oh, men gek ndang tangi. Tak kira anu e. Mas Juang to niku? Nggih. Oh, iya dong. Jian. Jian. Ya. Engko Mbak Via, mau podang kuning rak wis di anu to? Seragen ke yeah. Saiki di gogomina neng anu ublek utak yoan go siu neng tang getak tak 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 getak tak tak keliling getak duduk tak duduk getak mana kaya anu akapela ya ha? Akapela ya oh men Mas Roni yang muni ngono iya ya wangunnya ke yang ngangguk gamelan kaya enak gamelan kok yang terima akapela lah apa kui mau Ya. Ayo, Sri. Iya, lagi arep ambekan. Sri Yuning Mas Ikutuban. Lapatrisma. Thank you.
gretangi ae. Nyenggaki keyeng, heeh. Kocap turu ya klijup. Klijup kaya apa wae le. Heeh. Catet. Katresnane. Ya. Sik. Eneng apa? Ndak kleru gubuk kasoro. Tandonmu tandonmu napas iki akeh lho kamangka. Kok ya wedi nek kentek. Lah ngopo to? Tandonmu napas iki akeh. Heeh, terus? Kuwi ra amot 30 liter kuwi ana tandonmu napas kuwi. Amot. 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 Terus? Maksud e iki kon piye? Mosok ya kentekan napas. Aku to? Heeh. Heeh, Cek. Heeh, Cek. Ora-ora. Iki tak gawe kok. Hah? Tak gawe. Oh iya. Nganggo apa le gawe? Nganggo mbuh. Nggo gombalan apa? Gombal. Iya. Anduk. Galon. Mrica. Kompor. Kaos kaki. Meja, kulkas, mesin cuci, kipas angin, blender, Magicom, sak omah sisan. Digowo kabeh wae. Heeh. Aja ngono cah iki wis blong cah. Ora kuwi mesti kleru lho kuwi nggon bait kuwi iki. Engko aka tresnane wiratmaya. Tresnane wiratmaya. Tresnane wiratmaya. Datan luntur. Keso awan Ketres nene wiratmaya matur nuwun nggih Mbak Piang nggih. Nah, sapa neh, Gong? Iki layang, ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun selendang biru. Wis, kalian kelinci ucul urung. Oke. Okay. Panyuwunan dari Mas Bagus Jeporo dan rencang-rencang mereka sami nobar. Oke, okay, Le. Heeh, dipinangkani. Heeh. Kelinci ucul. Ya. Terus saking Pak Dwiyanto nyuwun gendeng apa jaranan menapa mawon monggo siap. Oh nggih mengke kadung tresna dijaranke nggih saged ya dari Lubuk Linggau Sumatera Selatan. Oke, wadu-wadono sing Mas Gepeng saking Jakarta nyuwun kangen Gong. Oh ya dipinangkani ya sing alus iki ya sapa le kelinci ucul Mbak Anggi ya. Gak usah ngusul ke kelinci sale. Reng apa? Kelinci. Ha-ha. Nek bar mana mati reng. Apa ya? Ha-ha. Nek ceritane nek nggon aku maca nggon buku IPA kae ngono kuwi. Nek menungso ora. Bar mana tuman nek menungso. Nggo bengi ya. Ndak dingak-dinguk e ngapa. Ya. Hah? Nginguk. Ningok. Apa-apa. Anggere ra tengeng ora iso ningok. Dhisik iki sop ana kok. Reng, apa? Sinden ya iki antara Via Yanti karo Niken iki pas lagi tengeng. Dijuluki ngono iki mengo sak awake piye? Anjing. Nana, mangga mbangi. Aja gagasan dingmu. Maca ta'awut, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Syukur diwacake ayat kursi apa sak kursi-kursine ngono. Ayate diwaca, kursine bandemke. Ngobeng.
cara gagrake Mbah Waluyo. Iya. Digawa ora apa-apa. Ora apa-apa itu bebas kok. Heeh, Mbah Waluyo wis sakermu, bahan dagelanku sing endi wae tok nggo sakermu. Nggih Mbah nek enten sing lucu aku yang ngono. Aja dipaksake guyu maju wae nek liyane ora apa-apa. Nek sampean kan wis apa ya carane iki wis mbang ngerti lho ngantuk, lek ngantuk. Na. Lah jebulane kresa. Ki mau kangen ya. Saka Mas Gepeng Jakarta. Iya. Pinangkan ana dhewe, Truk. Oh ya, sindene men ngaso. Heeh. Aku suwe ra nembang lagu iki ya, An. Heeh. Bukan njeluk ya, Gong. Oke, langgam bae, Truk. Ya, langgam alus. Nananan deteteteng deteteteng dang. Oke. Semarangan. Iya. Semela pitung sasi lawase gonggungan nanti mung siramu kong ayu kang tangi hati rinawangi mung mangsa tak impi-impi joneng hati kanganku setengah mati jenang kula yodhe yo aja lali ngelingono rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngendeni lahir batin tresnaku harus sing ati wong kangen ngene rasane rindu-rindu wong ayu koe aku wong kangen apa tambane rindu-rindu tambane kutu.
tresnaku karo sing ati kangen kangen rasane suloke do meneng wae. Masa nembang nembang fales-fales blero-blero dikeploki. Ngeceh ya kowe. Wah, ya ini kita geges-geges tokno wae. Heeh. Lagi aktif-aktife. Heeh. Liyane nek mbak nikan ki mung aktif-aktifan. Wah, kowe iki aja sok ngawur kaya ngono kuwi to, Gong. Oh, ya. Heeh. Apa? Apa ya mau aku lali aku? Lah ya apa? Kiter sumilir. Ya, urung diaturke. Durung. Ya. Mbak, ini kan. Monggo Mbak ini kan. Kiter sumilir lagune jumeneng Mbak ini kan. Jam-jamane blong gentak, blong gentak, dudung, plak plak. Ah ah tak dudung tak ngono kae. Apa jam-jaman apa kowe? Ndangduk-ndangduk saiki lho, Reng. Ya. Monggo Mbak ini kan. Ngadeg barengan. Ben ora ngantuk. Ya. Ana lungguh meng ngantuk wae kok kowe. Ngantuk karo brat. Cara-carane gondo ifung. Ae pokoke iki kabeh sing mane lugu alus, ora ngentutan. Gabung kene iki dadi buah, dilot-dilot duat. Nek ngono sesuk sindi barang ya ngono. Heeh. Kabeh tanpa terkecuali. Heeh. Anganku. Anu disamboyoke, digawe samboyo. Mugi kersane Mas Dwi Yanto digawe jaranan. Mangga mari, Gen. Kula. Udu. Anakmu. Maksudnya buka celuk. Oh iya. Enggak. Anganku ambara anakmu seko. Ash. Yeah.
Sekemangan. Kita lagu ini pengen. Sepiro kayak. Sing. Sekemangan. Orang sing podo iki. Sing podo iki. Sing podo iki larase. Apa? Udu-udu lamunan. Ya kuwi mau. Ya aku semono. Kalah. Sekemangan. Nah semono. Berarti kancane karo mbak-mbak sapa Mbak Yanti. Sekemangan nganti nurut dawane dalan tak turuti berharap bisa duweni wis tak korbanke waktuku isih wae kalah karo bojomu. Ora apik ngono iki. Aku ora nglakoni kaya. Wis gek medli wae ning refetok wae dadi kalah kalah refetok terus engko apa lamunan refetok terus sembarang wis refetok dijak digawe jaranan bae tadi main balungane kepenak mengkari sembarang sembarang dilebokke ngono ya bebe rapi iki dicampur aja ngono ku sabar medle ora lah iya campur-campur to jenenge ora becik iki. Kamu tang, tak terus tak tang. Apa sambal yang kau mahu? Tadi sauni-uni ni ya? Sauni-uni ni. Sak geleme ni. Kek terus kau. Na. Ya nak hilang wis awis kau yang tuhur banget agak ni. Apa kau ki? Ya nak. Sekaman. Sekomangan kayak bablas neng WC ngono kae. Sekomangan mikir sih sesok di
dirancang arep apa ngono ae. Lan duwe pikiran kok. Pikirane ilang gotu. Wis tok gua nang tong sampah. Apa niki? Heeh, wis gak lingguh. Yo ngalah sedelo. Wah. Maksudnya nek kemaremen ki ra yo. Rape. Mak nek nek ora marem ra sesuk gek tuman ngono. Kayak imbu, ayo soan semir. Ya.